Gusti, banget temen ta uripku. Ketoke duwe bojo nggur klumbrak-klumbruk. Wis, ajur makne malah duit ndek kaya katon mbok ngopi. Mesti arep nremunyah. Padahal arep liwet wae ra duwe beras iki gek piye sembarange tek. Gek bocah-bocah kono dipakane apa jang? Kono gek menyang nyambut gawe. Sembah garidin kae kan. Biyen sampe pedet kok saiki ngerti wedhus. Kok malah geblong-geblong ke tombone? Iya bener kandamu. Iya. Ya wis, yen ngono sesuk tak waculane kabeh sawahe mbokne. Tak durane kentang ya mbokne. Dadi mengko yen sak mangsa-mangsa suwalku suwek, kentangku metu. Kene gutuku suwal ya mbokne. Iya, Pak Nek. Wase. Kembang tebu cacahe pitu kang mituhu marang guru ben lakune ora kliru. Mbok kira kembange apa sih? Ayam mati kumbone.
Pak